Sugeng pepanggen malih wonten renungan padinan GKJ Purwantara Sabtu Legi kalih dasa Desember 2020. Wacan ing dinten menika kapendhetaken saking Yakobus gangsal ayat 7 dumugi 11 ingkang mekaten surasipun, sabar sakjroning nandhang sangsara. Kang iku para sedulur padha disabar nganti tumeka rawuhing Gusti. Sejatine wong tani iku nganti-anti marang pametuning bumine kang adi sarta disrantekake nganti tekaning udan ing mangsa rontok lan ing mangsa semi. Kowe uga padha disabar, atimu padha santosakna amarga rawuhe Gusti wis cedhak. He para sedulur, kowe aja padha ngresah lan dakwa dinakwa supaya kowe aja nganti diadili. Sejatine Sang Hakim wis jumeneng ing ngarep lawang. He para sedulur, padha nulada panandhange sangsara sarta kasabarane para nabi kang wis padha medharake pangandika atas asmane Pangeran. Ingkang rahayu inggih menika saben tiyang ingkang nampi sabdanipun Gusti lan ngestakaken wonten ing gesang padintenan. Haleluya, amin. Jejer ing wanci menika sabar ing panandhang. Sedherek ingkang kinasih, wonten sanepan gesang menika sawang sinawang. Sedherek ingkang kinasih, kita sampun gesang sae dados pelados wonten ing sadengah kegiatan rohani. Nanging menika boten dados acuan kangge gesang tentrem tebih saking perkawis ingkang awrat. Malah kita kathah ngadepi pacobaning gesang ingkang dadosaken manah kita longkrah. Sikap jujur kita ing pasamuan kadang boten saged katampi kanthi sae. Napa malih wonten ing lingkungan gereja. Kados kita saged ngadepi sedaya menika inggih namung setunggal pangucap ing batin, inggih menika sabar. Gesang pancen boten tansah maringi punapa ingkang dados pepinginan kita. Wonten ing kapitadosan kita mangertos bilih panandhang menika piranganing kabingahan ingkang wetah. Gesang ingkang kita lampahi ing salebeting kapitadosan dumateng Gusti Yesus Kristus menika sanes gesang margi trabasan utawi jalan pintas tumuju dhateng sedaya ingkang sarwa eca lan cunduk kaliyan pangajeng-ajeng. Gesang sesarengan kaliyan Gusti Yesus menika gesang ingkang dipun udi kangge ngadepi sawerening panandhang srana iman lan pangajeng-ajeng. Panyerat Serat Yakobus nandhesaken sawetawis piweling kangge kita gesang ing satengahing sedaya panandhang. Aja padha ndakwa dinakwa lan sinawa marang uripe para nabi. Manungsa menika makhluk sosial, kanthi gampil kita saged ningali kasunyatan gesanging tiyang sanes ing sakiwa tengen kita. Ananging menika sedaya sanes bab ingkang ndadosaken kita ngedumel tumrap saben kawontenan sae ingkang dipun gadahi tiyang sanes. Kita boten katimbalan kangge ngrayakaken ing salebeting raos sedih lan kemeren. Menawi purun jujur ngatosaken, kita mesti sadar bilih saben lampahing gesang ingkang enggal ugi badhe ndatengaken tanggel jawab ingkang enggal. Gusti maringi samukawis ingkang enggal dhateng sok sintena ingkang siyaga kanthi tanggel jawab ingkang enggal. Menawi kita tasih repot ngurusi gesangipun tiyang sanes, tegesipun kita dereng ngurusi gesang kita piyambak kanthi saestu.
menawi ngengeti tuladhanipun para nabi menika sami fokus dhateng saben bab ingkang dados tanggel jawabipun dumateng Gusti. Para nabi menika sami setya nindakaken pandumanipun senadyan wonten panandhang, wonten bab-bab ingkang boten saged kagayuh ingkang dados piweling kangge kita inggih menika samiya neguhaken manah srana nindakaken panduman kita. Panyerat Serat Yakobus migunakaken gambaran bab among tani ingkang sabar nggarap tegalipun minangka patrap ingkang perlu kita tuladhani. Kateguhaning manah kangge pitados lan sabar ngantos-antos kersanipun Gusti kedah wonten wujudipun. Kita boten saged criyos kita yakin lan pitados menawi kita boten nindakaken punapa-punapa. Among tani setya ngantos-antos asiling paninipun boten srana tenguk-tenguk nanging kanthi tansah nggarap tegelipun manut mangsanipun. Sinten kemawon ingkang teguh pitados dhateng berkah lan pangrimatipun Gusti boten badhe tenguk-tenguk nanging malah kanthi sabar lan telatos nindakaken punapa ingkang dados pandumanipun. Saengga kinasih kangge tiyang pitados kita ugi sami kepingin sinau sabar ing satengahing sedaya panandhang lan pangantos-antos sanadyan dados tiyang ingkang sampun jujur nanging boten dianggep menika sedih sanget wonten ing manah. Nanging kita sami kepingin ngendheli anggenipun sami ngresula, ngedumel, ngrundel lan milih teguh pitados tumrap dhatenging berkahipun Gusti. Amin. Sumangga kita ndedonga. Duh Rama Pasal marek wonten ngarsa paduka Gusti, kula ngucap syukur awit Gusti tansah ngancani saben tiyang anggenipun nglampahi gesangipun srana pranging batosipun. Amin.